Sangkara kingken Antarja putuku nggir, putuku bocah bagus. Putuku wong sigit. Antarja. Aja banget-banget anggone Nandang Sungkawa. Wong susah kuwi kembange ngloro, wong lara yen ora entuk tamba nyandi bakal ora rumung tiwas tekse mati. Kene ayo tunggu Kang Prayoga. Reyang pindhana kengka puncang aduh dabu raga ningsun dewa ngayomana raga amba kang nandhang Kanjeng Hyang jimat sesembahan kula Kanjeng Hyang pepunden kula ing mangke prateng derahan. Sinten tiyangipun Hyang ingkang boten Nandang Sungkawa ingkang boten sedhih ngraosaken lampahan kula menika. Betasanipun gesang kula menika tanpa gina tanpa paedah Kanjeng Hyang. Lho mengko dhisik. Kowe aja ngucap kaya ngono ya Nggih Antarja. Kowe aja ngucap urip tanpa guna. Kowe mundhak kesiku karo sing paring urip. Uripmu kuwi gunakno sing sak becik-becike. Ngono lho Nggih. Ora to. Kok banget temen rasane atimu. Nggonmu nandhang susah. Apa sababe matur ana ngersaning pun kaki? Pun Hyang Bathara Nagaraja sagup bakal paring pepadang sarta pun kaki sagup bakal paring kali damar murih kasembadaning sediamu Tarja. Kanjeng Hyang sinten tiyangipun ingkang saged nampil lampahan menika ing atasipun menika sampun tumapak ing badhe perang ageng Baratayuda Jaya Binangun. Ya sabanjure sami-sami putra Jodipati kula menika putranipun Kanjeng Rama Werkudara. Paduka Kanjeng Hyang nggih priksa piyambak.
kadang-kadang kula sami nampi pakurmatan jumeneng dados senopati tuladanipun kados adi kula pun Gatotkaca kadang kula Yaya Abimanyu Irawan Prabakesuma Sumitra Paman Setyaki kula aturi menggalih tiyang sak jawining garis kemawon pepasanipun nampi pakurmatan jumeneng senopati kados topnanipun Paman Trusna Jumena menika dipun gadang-gadang jumeneng dados senopati kok kula mboten lepat kula wonten pundi Kanjeng Hyang lepat kula wonten pundi menapa kula lepat menawi kula menika nggadahi raos pangersula dumateng para pepundhen ya ora maido Antarja ya nanging kabeh mau kudu nganggo dipikir kanthi wening dipitung kanthi ganep Kanjeng Hyang kula ngertos ing tembenipun sedaya nampi pakurmatan jumeneng dados senopati nadyan jumeneng dados senopati menika petangipun namung kalih yen ora menang ya kalah yen ora urip ya mati nanging ngatasipun kula menika putraning senopati Kanjeng Rama Werkudara jumeneng dados senopati jumangkah wonten madyaning palugon wonten madyaning paprangan kok anake mung nonton kula namung ningali menika upami paduka Kanjeng Hyang dados kula dados pundi ya mengko dhisik aku ora maido nggonmu duweni rasa pangersula ning ngene Antarja kados pundi ya Bratayuda kuwi perang suci aja mbok anggap iki perang ampyak awur-awur tegese perang suci kuwi mau perang nganggo petung kapribaden kuwi perange wong utang kudu nyaur nyilih mbalekake sapa gawe kudu nganggo tumrap sing jumeneng dadi senopati kuwi mau mesti duwe petung-petung kapribaden kelawan mungsuhe lan lelakoning uripe. Lah yen pancen kowe kuwi ora pinaringan pakurmatan jumeneng dadi senopati, malah kowe kuwi slamet. Tekse kowe kuwi slamet. Bisa sumingkir saka perang wengis iki. Perkawisipun sanes slamet utawi mboten slamet ya. Nanging bab perkawis teka-teka pribaden awon-awon kula menika inggih senopati. Kula inggih wantun Bandayuda kula nggadahi kasekten dinangku. Wosipun Kanjeng Hyang dinten menika kula kepengin sanget badhe ngetingalaken dharma bekti kula. Mbok menawi kemawon para pepundhen menika dereng priksa menawi kula menika nggadahi kasekten dinangku. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulus samengkusang ya utama sang nata muda wus nyangrepa pring sang kusuma kang nandhang prangka yo Antarja mengkene yen to pancen adrenge atimu tan kena sinayudan tan kena pinambengan yo pun kaki uga nglilani wis ora kurang-kurang yektine kaki mambengi kelawan jeneng sira iku mau ngeman nanging mbok menawa papes tening Gusti kudu mengkono lelakonmu Antarja mengkene yen to pancen kowe kepengin nak yenake bab perkara dumadi ning Plek Gedhe Bratayuda iki kepareng lan orane nggonmu jumeneng dadi senopati kowe matura kelawan wakmu Prabu Sri Bathara Kresna jalaran sing ngasta kendalining Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun mung wakmu Prabu Dwarawati
ing mangka dina iki Pak Prabu Sri Bathara Kresna lagi tarak Bratanendra ana ing Jalatundha mapan ana ing Tlaga Bale Makambang. Kang Prabu Kresna sare ana luhuring sela tekse ana dhuwuring watu kang kumambang kula diarani sela kambang. Entenono sak wungune yen to wis wungu nggone Nendra kowe matura kepriye murih prayoganing laku sediamu mau aturna kelawan ingkang Wandwarawati yen diparengake ya bejamu iwa dene ora dikeparengake kowe kudu nrimo dipun keparengaken syukur mangayu bagya wondene mboten dipun parengaken kula badhe nyolong lampah lho aja ngono iki perang nganggo tatanan pemanggih kula perang no sampun boten disah dipun tata kemawon. Yen perang ki datang anggo ditata rasah perang wae. Wilah ngeyel bocah. Ya wis. Yen pancen karepmu mengkono. Budhalo Antarja. Tak pranggapu sesanti jaya-jaya. Muga-muga sediamu kang becik mau bisa tinampa kan Pakmu Prabu Ndwarawati pangestu paduka ingkang kula pundi dadosa jimat paripi. Ya. Katang padha arandena becik besok. Parit kang prayit manyo saranta wonge Warawati Astungkara sidang sekaring bawana langgeng kridane ngati ora kuwa bedah kutaning pasti budidayane menungsa ora bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Yer Antarja kok distun temen jroning atimu nggonmu kemrangsang kemrungsu kepengin jumeneng dadi senopati. Yo. Nadyan kepriye wae Antarja? Puniyang mung pasrah marang paring Gusti kang akarya jagat yen to mung cukup semene nggonku sapatengon kawan kowe Antarja wis krasa tiyah simpun kaki yo, Ger.